kowe seneng atimu Mas engko sing torene seneng banget mesti do betah wetanmu eh. eh. payu endokmu eh. payu tv-ne ndi tv-ne tv tapi molo dikilo digital jare pokoke digital sing ana nukokke tipi iki sapa tak tukokke digital lha iya digital supaya ne

Iki sa urab. Bening. Bening. Masak. meneh di VB 2 Iki uh -huh. mbok copke TV. Uh -huh. Terus iki antena uh -huh. iki mbok cop iki Tak jamin. suaranya banter bening wis pokoke iki teknologine luwih tangge. Sinyale Nanggu. sinyale. Lha lha no. Lancar aman terkendali no. no. Lah kuwi tipiku analog lho, Mon. Eh? Analog lho. TV mana lho? Oh, oh. tuh setik PS kan. Oh, yo PS he analog ki ki, solusi wes tau coba neng. Tengah kuki. Ya iya no. Iso. Duh, kena iso pening piangat. Masak tau gue tenan pora. Duh, dia mau tenor, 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 lu, tanggih, lu, gue tenor tenolog ini lu wes canggih lo gue. kok tak buka bayar. Kau tak bayar kok. Tenan lho Wes tau gue percaya karena aku. Nah kuwi tanganmu cop nang kuwi bolongan loro kuwi. Eh, ya nyet. Kuwi kok digital kok wah nah, semuanya ini digital KOK kok kamu naik kue TV biasa analog karena mbak rubah ini digital ini kudu angel kudu larang nah, yeah. no. ya iya no. kudu ganti TV yang gede ya iya toh salah eh kok salah ya orang ini eh. nah orang biasa ini yang ngono uh. kuih loh barang yang orang anjar ya orang bening nah, uh. Jagungan uh. Uh. nah naik uno itu jagungan rojang nah ini ngono kapan kelakon dua TV digital beralih ke TV digital kuih semudah kuih mong yeah. iki lho eh, duwe iki Iku iki. DVB T2 iki iki dicolokke eto antena hmm. terus antena untuk TV wis selesai. Dadi kowe wis beralih ning TV digital. Oh. Iki cara mbiyen iki kaya poster kae lho. Lah nah. iya aku ngerti nek mbiyen aku nyat nganggo poster. Lah iki nah, karo momon gak ditukokke ngene neh iki terus piye? Ora set top kuwi apa maksud e? Eh? Ini mau atas, nah. Set top box iki jenenge. kamu mudeng ora to? Set top box iki lho. Omongmu DVD wong-wong. Set-top box DVB ini loh. TVB T2 ini loh, mereknya. Oh, tak coba senang-senang. Makanya tulis sana Ranggau T2. Ngeyel banget aku kok, ngeyel banget kok. Eh! Ini loh. Nah, ini jeneng iki set-top box. Kotak hmm, ini. Oh kotak ini oh, ko set box ini yeah. mau? TVB nah. T2. Nah ini kurang. HD ini HD. Kok ini jeneng kudewi? Nah, nah, Enggak, Semudah kuwi Ini kok, ini kok kayak di... antenane dipasang oh. iki dicolokke okay. kene wah nggo romong masalah krebuk kaya ngene wae dagang aku kukut iki ha aku kan piye lho iya iki terus aku rupane rasa sadar rasa sadar iki engko iki ku arep enek penyuluhan masalah kaya ngene iki tenan ho oh, anakku wedok engko sing ngejak tamu agung soko kominfo kana mulane kok arep tindak kene mulane kok iki warung murah mengki engko ndang uh -uh. dicepakke la iki dicepakke ket mau lho la iya maksude iki engko Tapi amba e belionnya kesini, tau beriki, ko di sugui Seng Tenanan, ujungi sini-sini. Oh ngono, tanyunnya dikodok ke nah. Eh, di sentak cekol tak jiko. Eh, buk cekol, bu, bu, buk jiko. Ini arah mana tamu agung lo, ya. Dicepak ke kabel, ya. Iya, iya. bingung ya. perkara iki ko tekon-tekon ora popo. Hah. Hmm. Jadi, bener ora bingung, ora dogeger, Dewi. Iya, iya. Nyayar banget, kok. Nanti ini yong ngerti biar ngono, kok.

kampung kriwil ta, Pak? Nggih, leres. Lah, telo sing enten tamu. Nggih. Lah pundi? Sing to? Kulo iki anake jenengan to critane? Oh, oh no. ana. <laughs> ya Salim berarti. Lah sing pinter. Nggih. Dadi sik niki mau kan kulo kok kaya kurungan-rungan do bingungi bingung apa to jane? Iki lho, bukan iki pengen pila, di TV. TV ini kuwi sik TV uh -uh. lawas. Heeh. Uh -uh. Sing nganggo TV analog. Heeh. Uh -uh. I pengen sing bening, pengen sing gambare resik, bening, sinyale yo kuat. Oh. Pengen bening digital. Lah karo omong ditukokke set digital. setbox ae mau. Set top box ke, Pak, jenenge. set top box? Set top box, box. iki sampeyan. Heeh. Oh, oh. oh, oh. Wah, iki rasane gantino wis bening kuwi. Endi? Ki. Lho, namanya no bening.